Delok kan lho yo. Mayu-mayu. Pit-pitan. Sing diuyaki apa ya? Kowe iki ra sama itu. Wong kowe ra tau melu mlayu-mlayu. Omahku lho cedak lapangan. Aku iki menehi fasilitas lho. Sing wong mayu-mayu wong pit-pitan ngono. Alah. Kowe iki lho mlayu-mlayu ngono gene entuk keringat. Nek mau golek keringet, mending rasa mlayu-mlayu. Dhewe keringete wong sak lapangan kono. Iya. Cah loro berduaan ning pojokan. Iki ngerti apa ora? Berarti Sing ketiga setan. untumu iki. Setimbang ngadeg gua kene lho, no. Awor kancane kene lho. Sini. Janjane lho iki kok ngendi? Ora, aku iki bar kok ngomah. Iki ngerti apa ora to? Aku bar dipedhot yangku. Bingung aku meh ngopo. Menyandhe bingung aku. Kowe ngerti apa ora? Kenang apa kok Monas ujunge enek emase. Mergo nek ujunge ninggalne pas lagi sayang-sayang iki wong wedok. Le, mulai atus le. Hah? Adus? Mosok yawene adus? Alah. Wong coro ora tau adus kok panggah kinclong kok. Lah iya to, wedhus kae ora tau adus, tetep enak daginge. Lah iya to, Pak. Wong iwake lho bendino adus, ambune tetep amis. Wis karepmu le, atus karepmu ora karepmu.